Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala takunu kalladzina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillah. Wallahu bima ya'maluna muhit. Wa idz zayyana lahumus syaitanu a'malahum wa qala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Falamma tara'atil fi'atani nakasu ala aqibaihi wa qala inni bari'um minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Wallahu syadidul iqab. Wala takunu lan aja ana sira kabeh, aja dadi sira kabeh. Kitab teng sahabat Ansor Muhajirin. Wala takunu lan aja dadi sira kabeh. Aja dadi aja bermental kalladzina kaya wong akeh. Kharaju kang padha metu sapa alladzina min diarihim sangka omah-omahe alladzina utawa sangka basis-basise alladzina, sangka daerah-daerah alladzina. Liyamnahu supaya menghalangi atau supaya membela sapa alladzina ghairahum irahum ayo gitu. Irahum ing kafilae alladzina in aini sebenarnya boten iki. Irahum ing kafilae kafilah dagange alladzina. Walam yarji'u lan ora padha gelem bali sapa alladzina ba'da najatiha sawise slamet tekir. Oleh ra gelem bali maksudnya nerusno perang, batoron krana keangkuhan, batoron krana kesombongan atau krana keangkuhan. Wari'a annasi lan krana pamer ning manusa. Wari'a annasi lan krana pamer ning manusa. Haitsu qalu sekirane ngucap sapa alladzina. Alladzina teng mriki isine Abu Jahal ya, Abu Jahal tak balani. Haitsu qalun sekirane ngucap sapa alladzina. La narji'u hatta nasrabal khumur. La narji'u ora bali kita hatta nasraba sehingga ngombe kita al-khumura ing pira-pira arak. Wanan haralan nyembelih kita, motong kita al-jazira ing hewan kurban. Watu drobulan den pentasno, dipukul mesti den pentasno. Alena ing atase kita apa alkiano apa penyanyi wedok maksudnya penyanyi perempuan, penari. Watu drobulan den pentasno alena ing atase kita apa alkiano penari. Dibat green ana ing badak. Fayata sama umum dadi swan. Fayata sama umum dadi krungu bidzalika kelan mengkono-mengkono kabeh. Pesta wau ya, pesta-pesta minum dan penari perempuan. Sapa anaku sapa manusa. Wa yasuduna lan ngalang-alangi sapa alladzina annasa ing manusa. Ngalang-alangi an sabilillah saking agamane Allah, saking dalane Allah, maksudnya agamane Allah. Wa wa bima lan perkara yak maluna kang nglakoni sapa wong akeh bilya iwata iku muhitun kuwi dat sing liputi. Maksude dat sing iso ngatur sing nguasai ilman apane pengetahuane pirsane. Fa jadi mongko mal sapa Allah ing alladzina fi iklan mayak malun. Wa qur'an ilinga sira Muhammad iz zayyana lahumus syaitan. Iz zayyana nalikane maes-maesi lagu maring alladzina sapa setan setan. Maksudnya memoles gitu, memoles sangka barang sing batil sawangane bener kuwi zina. Iblis sapa iblis, a'malahum ing pira-pira prilakune utawa ngamali alladzina. Bi an sajja'ahum. Macane tasjid. Bi an sajja'ahum. Gambare arep yen to ngekeki rasa kendel, memotivasi kendel. Sapa iblis hum ing alladzina yang kafir, ing kufar teman. Bi an sajja'ahum. Gambarnya orang itu ngendelno, memberi motivasi kendel. Sopo iblis ing kufar ala liqa'il muslimin ing atase mapak wong Islam, merangi wong Islam. Lama fokus mangsane kuwatir sapa ikilah kufar al-khuruja ing metu min a'daihim sang musuh-musuh kufar bani Bakrin Bani Bakr. Wa qala lan ngucap sapa setan lagu maring kufar. La ghaliba lakumul yauma minan nas. La ghaliba ora ana kang ngalahno iku mujud lakum kedue sira kabeh. La ghaliba ora bakal ana sing ngalahno iku mujud lakum kedue sira kabeh al yauma ing dalem iki dina. Minan nasi sanging manusa. Wa inni lan sak temne ingsun ujar niku mitra utawa mitra terusane tangga lakum kedue sira kabeh. Min Kinanata saking kabilah Kinana. Wa kana lan ana sapa iblis, iku ata teka sapa iblis jum ing wong kufar. Fi surati Suraqah bin Malik ing dalem bentuke utawa bayangane gambare Suraqah bin Malik. Ini sayyidi tilkan nahiyah, ketua sukune mengkono-mengkono kelompok Kinana. Falamma taro'at mongko semangsane berhadap-hadapan, saling melihat maksudnya. Iltaqat tegese saling berhadap-hadapan sapa alfi'atani sapa dua kelompok. Al-muslimatu tegese kelompok Islam wal kafiratu lan kelompok kafir. Wa ra'a lan ngerti sapa setan, sapa iblis al malaikata ing malaikat. Bahkan lan ana apa ya tangane iblis iki yatim Harits bin Hisham ing dalam tangane Harits bin Hisham, termasuk musuh besar Kanjeng Nabi. Naka mongko aleh utawa mongko mundur sapa iblis. Ya iku namane aleh utawa mundur. Ero saat iki mundur sapa iblis ala kikai ing atase tungkak loron iblis. Maksudnya balik kanan mundur total. Hariban hale melayu. Hariban hale lari. Wa qala lan ngucap sapa iblis, inni bari'um minkum. Ini saat temen ingsun bariun wong sing terbebas minkum saingi sira kabeh. Wa qala lan ngucap sapa iblis lamma qalu semangsane ngucap sapa kufar lagu maring iblis. Atuh diluna ala hadhil hal. Ana ta nginakno sira, menghina sira nak kita ala hadhil hal ing atase ikhlas keadaan. Iblis ngucap inni bari'um minkum. Ini saat temen ingsun bariun wong sing terbebas minkum saingi sira kabeh. Min jiwarikum saking kemitraane sira kabeh utawa tetanggen sira kabeh. Ini saat temen ingsun aro iku ningali ingsun ma ing perkara latarona kang ora ningali sira kabeh minal malaikat sing malaikat. Ini saat temen ingsun akhofu iku kuwatir ingsun utawa wedi ingsun Allah ing Allah. Ayyuh likani ing yen tong rusak sapa Allah ni ing ingsun. Wa wallahu ta'ala yusadidul iqab iku banget siksane. Wa wallahu ta'ala yusadidul iqab iku banget siksane. Idh yaqulul munafiquna wal ladzina fi qulubihim nalikane ngucap sapa al munafiquna pira-pira munafik. Wal ladzina lan wong akeh fi qulubihim kang tetep ing dalem atine alladzina maradun loro ati penyakit ati. Du fortiqatin tegese kelemane iktikad. Oleh komentar wong munafik gharra haula iki gharra menipu haula ing kono-kono Islam ay muslimina tegese ing pira-pira wong Islam. Apa dinuhum apa agamane muslimin? Mergo ikharaju krana metu sapa muslimin ma'aqilatihim sertane sithike muslimin. Yuqatiluna merangi sapa muslimin al-jam al-katsir ing kelompok sing akeh. Tawahuman krana salah paham. Maksudnya krana mung nyangka, krana berkhayal cara bahasa Indonesia. Annahum ing sak temene muslimin ing saruna den tulungi sapa muslimin. Bisa babihi kelawan sebab ikilah kita, sebab din. Sekolah dawuh sapa Allah Ta'ala fi jawabim ing dalam jawabi napa munafikin jawabe Allah wa may yatawakkal 'ala Allah. Wa man disapane wong ya tawakkal pasrah sapa man 'ala Allah ing atase Allah. Ayatik sanga kata wa saka yasiku. Ayatik tegese percaya sapa wong bihi lan Allah. Yaglib mongko bakal ngekeki kemenangan sapa Allah. Utawa yaglib mongko bakal menang sapa man kami. Fa inna wa mongko saten wa azizun sing agung. Ay ghalibun tegese ingkang lindih ala amrihi ing atase keputusane Allah. Hakimun tur dat sing bijak penuh hikmah maksudnya fi sunnihi ing dalem ciptaane Allah. Menurut terang sing niki keterangan sami kalian wingi masalah perang Badar. Masalah perang napa? Badar. Jadi perang Badar itu satu perang nggih. Sing dadi pokok, jadi asal usul Islam jaya, ya. Dan dedengkot orang kafir banyak yang meninggal, termasuk sinten Abu Jahal. Sebenarnya ini kalau terangno lebih lanjut ini terkait kalian keterangan ini. Jadi intinya niku kafilah dagangnya Abi Sufyan. Abi Sufyan zaman itu jabat presiden Mekah. Jadi secara struktural kenegaraan niku Abi Sufyan itu presiden Mekah. Tokoh besarnya termasuk Abu Jahal. Abu Jahal itu nama lakopan. Sebetulnya nama dia itu Abdul Hakam. Orang yang dianggap paling bijak. Ya. Ini rungokno ya, terus presidennya sinten Abi Sufyan, dedengkote pembesarnya termasuk Abdul Hakam. Mulane teng hadis-hadis ning periode Makkiyah, Nabi nak nimbali ya Abul Hakam. Mergo gelar Abi Jahal sinten Abdul Hakam. Orang yang penuh dengan kebijakan. Terus wong Islam berhubung dene dengkil diceluk napa Abu Jahal. Abu Jahal punya kepentingan melindungi kafilah dagangnya karena akan melintasi daerahnya Muhammad Medina. Harusnya ketika kafilah itu terbukti selamat karena bisa melintasi Madinah selamat, kudune Abu Jahal bali meneh. Nggih, wangsul teng pundi? Mekah. Tapi Abu Jahal gak ada perhitungan, pasukan sudah dikerahkan, mulai meneh rugi. Wis kadung dekat musuh, artinya dekat Muhammad, menisan bantai sinten Muhammad. Ya, akhirnya Abu Jahal gak mulai. Aku nak mulai menisan pesta. Wong Arab dhisik iki sami kalian wong gendho-gendho negara liyane ger pesta gambarane yo nyabu ambek penari perempuan. Jadi maksudnya aku gelem mulai nak tok omah iso nyabu, iso minum minuman alkohol, lan iso nyewa penari perempuan. Lah pesta itu karena seneng iso bantai sinten Nabi Muhammad. Akhirnya Nabi Muhammad tok wahyu kon menghadapi sinten Abu Jahal. Nah, karena Abu Jahal adalah negara yang kuat, mewakili negara yang kuat dengan segala perangkat perang sing siap. Nabi Muhammad ngadepi nggih ala kadare dengan para sahabat. Walhasil akhirnya dua kelompok ini berhadapan. Dan ini sing kaitane kula jenengan sebagai mukmin. Walhasil ini ada kelompok kecil wong Islam berhadapan-hadapan dengan kelompok besar rupane sinten Abu Jahal. Yes. Dan ini sing iman kita diuji dek kula jenengan yang hidup di era modern. Sakjane cara teori niku dari awal itu sudah ada kamuflase. Niki sing paling angel diterangno teng era sakniki. Kamuflase itu di mana Nabi dan para sahabat iku ndelok jumlah wong kafir sing sakmono akeh ketok sithik. Ben Nabi wani, wong kafir ndelok wong Islam sawangane sithik ben sito wae. Lah dibalik semua kamuflase itu nak cara teori Islam karena ada unsur X, unsur barang gaib, yaitu di pihak orang Islam ada malaikat. Di malaikat tenan, di pihak wong kafir wonten setan. Setan ngujuk-ngujuki Abu Jahal DS muni la ghaliba lakumul yauma minan nas wa inni jarul. Wis sida perang kowe ora bakal kalah. Karena setan adalah makhluk di luar kewajaran manusia, di luar alam manusia. Maka setan nak omong-omongan mbek manusa kudu mendo napa manusa. Mendo manusa iku iso mandi nak lewat mitra. Sampeyan sampean roh sejarah nggih. Tiang Arab kados tiyang sakniki sama dengan negara sekarang. Misalnya kayak Inggris sekutu Amerika. Terus negara ini sekutu Uni Soviet. Jadi kalau bahasa Arab sekutu jenis khulafa atau khalif. Nah, termasuk sekutune tiyang Mekah niku khulafa nggih, khulafa Bani Kinana. Bermitraan kalian budi Bani Kinana. Setan ngerti nak mitrane wong Mekah Bani Kinana, mulane mendo sebagai Suraqah. Suraqah sayyidu tilkan nahiyah. Niku rungokno tenan ben sampean gak bulet maca sejarah. Jadi setan mendo ketua suku Bani Kinana, di mana Bani Kinana mitrane wong Mekah. Wes harus perang ya, mesti kita di belakang kamu. Walhasil akhirnya sido perang. Pas sido perang setan karena dia manjen dari unsur alam gaib ngerti malaikat. Nah, setan itu manjen makhluk pangeran sing dadi PR mulai Nabi Adam sampai kiamat. Dekne mletene ngono, nek malaikat putih. Mletene ngono, nek ambek malaikat nopo? Putih. Waktu dekne lari. Pas dekne lari pasukan wong kafir sing pede sebab didukung Suraqah mau sing setan niku. Kan beda dadi sinten? Suraqah lan kurang ajar, pas cangklete perang malah lari. Dari dekne ini aroma la tarona kuwi ora opo. Dan ini aroma la tarona ini apa? Kowe ora apa? Aku iku ora malaikat-malaikat ya gak roh. Aku yo wedi pangeran tenan. Ini apa ora apa? Ini akhirnya jadi filsafat iki lho. Mulane cara Islam sing nakal-nakal iku sing biasane ning kampus-kampus iku. Tenang mbek setan. Setan itu makhluk Tuhan paling takwa. Ya, mergo ora setan itu sing tauhide paling murni, mergo ora tau sirik. Malaikat kan sujud ning Adam gelem sirik. Setan ora gelem blas, berarti tauhide murni. Kowe yo aliran itu ning kampus kan, nunggu putih nggih kan. Paham ya? Pancen teng Quran itu banyak cerita di mana setan wedine mbek pangeran ra karuan. Kama tiwi setan isqala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'um minka inni akhafu rabbal alamin. Di setan itu berkali-kali membuat pernyataan pengakuan nah inni akhafu rabbal, aku wedi tenan mbek pangeran. Lah kena apa setan kok wedi tenan mbek pangeran? Mergo dekne iku satu-satune makhluk sing roh tenan kedijayane Allah. Wong dekne tau ning swarga, roh malaikat, roh neraka, roh tenan ini detail kekuasaane Allah. Sebab iku wedine yo tenan. Jadi setan iki pancen apik tenan. Tapi sampean ora anut aliran sesat. Setan niku apik tenan. Oleh takwa pangeran yo tenan, oleh wedi yo napa tenan. Cuma ndekne di penyakit sitok sing disebut takabur. Sombong. Nah takwane tenanan, tapi sombong. Jadi dekne iso bedakno takwa ambek sombong. Disombonge jalan terus takwane napa? Lho itu mungkin ya, kayak sampean-sampean lah mungkin. Misalnya ngeten, sampean istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Di balik kita merunduk merasa dosa, ya, mengiba sama Allah merasa dosa. Di balik itu kadang ada keangkuhan. Kok mboten pantes Gusti kula pun neraka gitu. Itu keangkuhan. Paham gitu. Jadi apa sampean gak mampu setan? Sawangan istighfar tapi punya keangkuhan karena kita kayak tidak pantas menjadi penghuni neraka. Jadi istighfar sopan santun kok sombong, kepinginnya apa? Mlebu swarga. Itu ya bisa mungkin, Bang. Satu orang punya perasaan tawadhu sekaligus sombong, termasuk kayak setan. Lah nek kowe istighfar model ngoten disebut istighfar yang tidak ikhlas, istighfar yang bisa dirasuki setan. Mulane setan pantangan merasuki orang sing ikhlas. Ikhlas artinya istighfar ora krana swarga, ora krana apa-apa, pancen kon istighfar, ora ruwet. Malah lho iki tenang ya. Walhasil akhirnya setan itu jadi makhluk paling takwa ning Allah, paling wedi ning Allah. Sebab niku kathah cerita teng kitab-kitab, setan itu sebetulnya jadi hamba Allah paling nyesal. Setiap kali ana manusa bar nakal, terus tobat, setan mesti nangis. Cek bejane manusa. Mergo bar nakal isih iso tobat. Aku iso nakal ra iso tobat. Nangis. Mergo dene iri, ana manusa bar selingkuh sok ben mlebu swarga iku iri. Lah setan ora iso hidup di dunia hura-hura mati masuk surga. Manusa cek iso kadang ngakal gento delalah husnul khotimah. Paham ya? Ya sing gento husnul khotimah ya ambil. Akhirnya teng kitab-kitab banyak cerita, mulai Nabi Adam nate dirayu supaya memohonkan setan diterima tobat ning Allah. Sampai Nabi Idris, Nabi Nuh. Terakhir sing wani ngajokno permohonane setan Nabi Musa. Ya Musa, kowe roh nek aku wong paling wedi Allah. Tapi tobat wis gak ditampa. Aku ora plek nek pengiran. Mergo kecelok kalimu Sofi. Kowe iku nabi sing paling dekat dengan Allah sing iso komunikasi mbek Allah. Jare aku jalukno prosedur tobat kuwi. Iso aku pengen tobat tenan pengen. Mergo aku iri nek iso nakal iso napa? Tobat. Yo dari Nabi Musa iki. Akhirnya Nabi Musa matur ning Allah, ya Allah, setan itu bener-bener sudah niat tobat. Buktinya kepinginan itu diajukan oleh Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Ibrahim, nganti angkatan kula. Mbok jenengan turuti. Karena saking senenge Allah ning Nabi Musa, jare Allah, iya. Tapi ono syarat. Napa? Dene sujud ning kuburane Nabi Adam. Nabi Musa seneng mergo kancane, teman koalisine setan. Lah saya kan dhisik musuhan, saiki gelem komunikasi jenis teman apa? Koalisi itu. Oh, wis gelem napa? Nggih, teman koalisi ini dekne wis tobaté wis ditom. Suwun Nabi Musa. Kondo setan, bisa. Yo ditompo, setan yo suwun. Tapi ana syaratnya. Syaratnya apa? Kowe kon sujud ning kuburane. Wah, setan muni, "Wah, alah, saya kok ora nopo. Zaman urip aku ora keduga, kok wis mati." Umat dari aku umat, kuwi umat anak setan. "Ya Musa, a'asjudu maitan wa qad la asjuduhu hayya." Iku aturan nopo sah? Zaman urip aku ora keduga tun. Lho, pemenang saiki Adam wis mati. Saudara Musa kecewa, oh dasar setan. Lalu gak terima. A'asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayya. Mau soal kon sujud ning dekne saiki wis mati, wong zaman urip ya ora gelem. Mulane penyakit setan tak kabur. Dan iki sing sampean eling-eling. Sebab itu wali-wali yang makomnya dhuwur iku umpama roh langit, roh aras, roh swarga neraka, itu mereka yakin tidak menjadi jaminan dekat kepada Allah. Go setan yo roh swarga, malah mantan penghuni. Paham? Setan yo roh neraka, wong ku habitate. Paham ya? Setan iso terbang ke sana kemari. Umpama ini dibebasno berkeliaran. Sebab itu para wali, para ulama luwih seneng sifat-sifat iku tawadhu. Tawadhu ning Allah. Bukan mukasabah, tapi napa? Tawadhu. Jadi wong wis keblinger do wiridan ben usaha sapa rojin. Maksudnya rojin kok kepen miripno raine mbok piye. Tapi mboten bener ya. Lho niki tenan niki kula cerita mboten tenan. Saya bertanggung jawab secara ilmiah. Itu tidak boleh. Karena yang bisa mendekatkan diri kepada Allah tawadhu. Nah, ketika tawadhu ini orang juga salah paham lagi, ngiranya orang jenenge tawadhu itu sopan santun. Ambek Allah sopan, Gusti kula ngamalake lah ya mesti jenengan tampi. Kula salat bolak-balik ya mesti jenengan tampi. Itu dikira tawadhu. Ya itu sombong. Sing tawadhu tenan Gusti kula wis jenengan paringi salat nggih kula yakin jenengan tampa. Kula boten terbersit pikiran kula nak jenengan terus repot kaya polisi boten Gusti kula yakin kula pangeran jenengan ku sah. Itu sing jenenge tawadhu. Ainul yakin bi rahmaniyatullah. Sangat hakul yakin mbek ghufranullah iku sing jenenge tawadhu. Ya saiki sampean tak bedheki. Kowe dolan ning wong sugih. Sopan santun. Wis sopan santun mesti dikeki dhuwit. Sopan toh? Tidak sopan karena ada unsur suudzon. Yang sopan adalah aku tak dolan wong sugih iku. Mergo terkenal lomo, aku mesti dikeki dhuwit. Sopan ndi? Sopan sing pede apa sing mamat? Sing pede. Ini yang kita tahu. Kula baleni, sampean dolan wong sing terkenal lomo, wong sugih terkenal lomo. Sopan ndi sing yakin dikeki? Ambek sing mamat dikeki ta ora? Sopan sing mantep dikeki. Padahal pangeran ngendikane ana indal goni ati. Lho kula sering diloroi mbek kiai jenengan kok pede. Lho pede, nah mati sesuatu mah swarga. Lah kok saged pede? Aku ora tau terbersit di pikiran terus Allah repot terus ngangel aku. Wong gawe Islam tok iku wis diniati. Apa gawe aku Islam wis diniati mateni wis mlebu swarga. Kita harus yakin, harus ainul yakin. Kalau sampai misalnya ingat begini, tapi kalau kan dosanya akeh. Dosa akeh itu urusan dosa. Asal dosamu gak sirik. Kamu pun kudu yakin bahwa hak nyepurane Allah itu melebihi dosa kita. Mulane dari Sayyidul Burda walian innal kaba'ira fil ghufrani kallamam. La'alla rahmata rabbihi nayaksimuha ta'ti ala hasabil isyan. Niki eling-eling. Wonten kok ide ulama sufi, la'alla rahmata rabbihi nayaksimuha malah ta'ti ala hasabil isyan. Justru rahmate Allah ketok jembar ketok luas. Karena ketika hambane maksiat, Allah isih rahmat. Allah tesih napa? Rahmat. Lah nek Allah ora Rahman mestine hamba sing ditampa iku hamba sing taat saja. Ini penting karena sampean sekali tidak berkeyakinan kayak begini, sampean dekat dengan setan. Iku penuh curiga mbek Allah, penuh sakwasangka mbek Allah. Dan itu bahaya sekali. Dan itu setan, cara setan masuk ning wong soleh. Ya, cara setan masuk ning wong soleh itu dia diingatkan kesalahannya, kemudian diingatkan terus sampai pada titik putus asa. Tak rewangi ibadah puluhan tahun ya mesti mlebu swarga, tak rewangi ngiyai bekar-beker ya mesti mlebu swarga. Tak rewangi ngene-ngene. Itu setan berhasil karena dia menciptakan satu kegundahan dalam agama. Lha wong kowe wis amalan solihan kok gundah. Pangeran ngongkon kita ngamal soleh. Bareng kowe ngamal soleh gundah, iku mesti akal-akale setan. Mestine saat kita ngamal soleh ya syukur ora kok gundah. Misalnya kasus kula bar salat ya syukur. Aku mantep salatku ditampa Pangeran. Nah, cakor, lah jenengan mantep Gus mlebu swarga. Aku mantep salatku ditampa Pangeran. Mergo sing tak sujudi Pangeran, sing tak jalui Pangeran. Lah aku mantep di swarga. Lha swarga ora penting, tapi gak mungkin aku salah. Wong aku sujud ke Pangeran kok salah. Wong Pangeran pancen pantes disujudi. Wong aku maca tasbih kok salah. Wis akal-akale setan sing nyalahno wong maca tasbih. Lha saiki lho kandhani, umpama Jibril Israil kumpul ngandani hak kowe mlebu neraka. Aku tetep maca tasbih karena gak akan salah orang sing maca tasbih. Ya ora ngarah salah wong sing sujud ning Pangeran. Justru swarga neraka itu tidak penting, yang penting sujud mesti bener, tasbihku mesti bener. Mulane Kanjeng Nabi kula bolak-balik matur, ngaji teng pundi bener. Nabi itu menyuruh orang istighfar, tapi tidak sesering Nabi menyuruh orang bertasbih. Mau nang ngandel kula. Saya bertanggung jawab. Nabi itu paling sering menyuruh orang supaya baca tasbih. Karena tidak akan salah. Tidak akan salah. Sebab itu bahasa tasbih itu yang diulang-ulang di Quran, di hadis. Sampai di istilah nona begini cuma iftitah, wa subhanallahi bukrata wa asila. Allah selalu suci, bukrata wa asila, jadi waktu itu sore. Ning surat Fatah malah luwih jelas, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Terus ada disebut wa tusabbihuhu bukrata. Ora ono wa tastaghfiruhu bener. Karena istighfar itu punya tingkat keriskanan. Istighfar itu cukup sedina 100 itu sudah bagus. Berarti nak istighfar standar 100 ya tasbih 1000. Berarti maka harus lebih banyak. Paham? 100 itu kan cepet. Astagfirullah 100 kan apa? Kenapa tasbih itu lebih penting? Karena tasbih itu satu-satunya wiridan sing setan ra iso nggodho. Paham ya kalau baleni? Tasbih itu wiridan sing setan ra iso nggodho. Misalnya kula wiridan ngeten. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa akbar. Setan godhone piye? Wong kula ora muni aku maca tasbih, aku muni subhanallah wa suci Allah. Setan oleh godho piye? Lah aku astagfirullah cek iso digodho. Gusti kula desa kula jenengan 10. Nek 10 mlebu swarga. Swarga terus ngeloni widadari, mesti selingkuh. Jadi kelihatan sekali bahwa istighfar itu masih hasil. Sebab itu Rabi'ah Adawiyah itu ngendikan, wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Lho ini ngaji ilmu kelas tinggi. Rabi'ah Adawiyah itu kata-kata sing terkenal sing dikenang para sufi malah dhewe wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar kita itu butuh istighfar. Mergo kadang istighfar penuh nafsu. Ya mungkin sampeyan di astagfirullah kok pengen apa? Hadis pura pengen mlebu. Ini soal kok pengen apa? Benih dari kan bukan dunia ceramah ya. Kepengen enak misalnya nyebut wong wedok sawangane cara kepengen enak, mergo trauma ning dunya lara kabeh. Sebab itu Rabi'ah Adawiyah ora tahu ngendikan wa tasbihuna yahtaju ilal istighfar, tidak ada. Tidak ada dalam ilmu tasawuf wa tasbihuna yahtaju ilal istighfar. Karena tasbih pasti benar. Tapi nak wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Jadi istighfar itu masih butuh istighfar. Tapi kalau tasbih enggak. Ya, mesti bener kan? Wong mau setan belum maca tasbih mesti bener ya. Lho salahnya di mana misalnya? Mulai setan ditegur pengiran iso maca tasbih, mergo ditegur iso bener. Salahnya di mana? Nah, ini kalau warai sampai Nabi ngendikan wa subhanallah walhamdulillah tamla'ul mizan kama tamla'ani ma baina samai wal ardh. Orang-orang boleh hadis wal istighfar yang laul mizan boten. Subhanallah yang laul mizan. Kalimatani khafifatani ilal lisan sakitatani alal mizan habibatani ilar rahman. Mesti subhanallah walhamdulillah. Boten arah istighfar. Dene ana syariat kiai kok seneng istighfar. Niku cara kula ora pas. Kula seneng tasbih. Darani salah istighfar pasti salah no. Malah gak wong akeh. Tapi nek ana kiai atau siapa saja yang lebih menitik beratkan istighfar nang ora tasbih, tak kon ngaji meneh. Iki mesti tetap keliru. Lha iki tenang. Karena untungnya tasbih adalah kita tidak berpikir apa, hanya berpikir tentang keagungan Allah. Sebab itu Kanjeng Nabi nak muji tasbih entek ngamek. Entek iso entek ngamek. Corong Jawa entek ngamek ra golek. Wah, muji tasbih Nabi entek ngamek. Coba sampean donga iftitah dimulai napa? Subhanallah walhamdulillah. Sampai alhamdulillah ya ini wajib. Semuanya itu bentuknya tasbih. Quran yang penuh dengan tasbih. Fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa asyiya wa hina tusbihun. Malah nak juz 6 ngantos juz 28 mulai setelah surat Waqiah, mulai surat Hadid itu mun sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi. Mungkin surat Hasr ya sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Mungkin teng surat Jumat yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma perlu. Lalu kula niku kula cerita pribadi. Kula niku kan kiai urip ning zaman modern. Ya rawan selingkuh, rawan haram, rawan korupsi, rawan ra bener. Rawan bersekutu, bersekongkol, dan berkoalisi. Jadi kula niku ya tahu diri, wong iman kula mau sepi. Jadi anak kula niku kula kandha bojo kula. Sampeyan anakku kok ora den ana tasbih, kabeh. Pokoke ana unsur tasbih. Lah maksudnya piye, Gus? Yen ana tasbih kan gak salah. Jadi men anakku cek bener cek salah, pokoke ora malaikat rapat itu nyekso. Mergo tasbih. Tasbih artine mboten tasbih. Lah malaikat itu salah alamat, mboten tasbih kok disalahno. Saking pede saya, karena memang gitu. Setan itu paling ra iso nggodha wong maca tasbih. Karena dia berhubungan, bertautan, bersinggungan dengan kesuciannya Allah. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, aku ora tau roh setan cuwilik nganti koyo nyamuk, koyo marki wong sing maca tasbih. Setan nek ana azan mlayu. Nganti ngentut. Padahal kalimat azan ra istighfar. Kabeh berbentuk tasbih. Ini tenang ngaji tenang. Kulo boten anti istighfar boten. Kowe tenang istighfar mesti mlebu swarga. Angger mlebu swarga ben ngloni napa? Bisa. Lho ora tau mrapet jujur ae. Tapi nek wong maca tasbih kepengin apa? Perasaan yang maca tasbih mesti kepengin nyedak pangeran kok. Mesti ra terlintas kok. Mbok nek iki tes kok. Padahal latihan ikhlas adalah satu ngamal tidak terlintas pokok. Misalnya kalau sama terlintas pokok. Enggak apa-apa kan? Ilmunya tidak Allah. Jadi apa saja istighfar. Nang sepuro, nang lebu, selesai. Tapi itu istighfar, apa istighfar sama lah promosi. Enggak apa-apa istighfar. Jadi ya istighfar ya, kamu kendaraan elek. Tapi kalau mikir perbandingan, karena kelebihannya subhanallah, kelebihan tasbih, itu orang terbiasa dengan alam yang suci. Kemudian setan ini kan alam yang enggak suci. Jauh sekali setan ini. Mulai kita diwajari, mulai sholat ya Allahu Akbar wa subhanallah. Engkau ketika tarawih, ketika witir, subuhun qudusur rabbuna wa rabbul malaikati. Hampir semua kalimat yang diajarkan Nabi itu semuanya bentuk tasbih kalau enggak takbir. Istighfar itu jarang. Ya, kajian hadis tentang tasbih istighfar. Wah, terus 1:1000. Mungkin lebih, Mas. Mungkin 0,9% banding ribuan. Ini penting kula aturaken, mergo setan iku paling gampang godho mbek wong sing duwe kepentingan. Lah termasuk ibadah sing rawan kepentingan ini nopo istighfar. Niki tenang kula ngaji niki tenang. Sebab itu teng hikam teng Ihya sing diceritakno dawuh Rabi'ah Adawiyah wastighfaruna yahtaju napa ila istighfar. Istighfar kita itu butuh istighfar. Di istighfar sing mbok waca bolak-balik. Iku perlu diistighfari meneh. Paham? Lho sing dawuh Rabi'ah Adawiyah, tokoh populer perempuan di dunia napa? Tapi tidak ada dawuh maca takbir butuh istighfar, maca takbir butuh. Karena mesti bener deh. Sebab itu Nabi nak ngendikan subhanallah tak ngamen. Wa subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan. Gitu. Kuatah lah dawuh. Bahkan sampe nak maca teng tafsir-tafsir wal baqiyatu sholihatu khairun inda rabbik. Sampeyan delok teng tafsir-tafsir. Wal baqiyatu sholihat ay subhanallah walhamdulillah. Niki penting kula aturaken. Mergi setan ku nggodho wong apik ora dikon selingkuh, kejoro biasane ra gelem. Paham nggih? Nggodho wong saleh kon selingkuh kan ra gelem, mergo kejoro. Tapi digodho lewat hadun nafsi. Lah hadun nafsi itu dimulai dari hal-hal yang kayak itu. Mulane wonten cerita teng kitab. Ini gak naiki gak ono sanate, ono kitabe tapi ora ono sanate. Tapi cerita hanya di kitab ada tapi ora ono sanate. Neng kitab-kitab salaf itu diterangno cerita Ki Barsis. Ki Barsis itu terkenal di murid 3000 iso miber kabeh saking saleh. Suwetan tak bolo wadiane ditugasno ora tau sukses. Mergo tukang wiridan saleh. Akhirnya iblis sebagai kepala setan turun tangan. Wah, nak ketua ya musuh ketua. Hasil iblis turun tangan. Iblis pinter. Dia mendel santriannya. Sowan kiai ini, saya itu lagi mondok, dia itu mondok. Nah, kiai ini misalnya qiyamul lail kok 2 jam, dia ini 4 jam. Kiai ini nyanyi 4 jam, dia ini 6 jam. Oh, kiai ini ora tau menang. Misalnya kiai ini foto Senin Kamis, ini foto bedino. Oh, entek, oh kiai ini ibadah gak tau menang. Fotone kalah, akeh ibadah kalah. Ora tau menang. Suwe-suwe kiai ini takok. Gak ngono sih, umumnya wong mondok kene iki badhe kalah ndak. Nah aku kowe ora tau. Nah, resep opo? Mulai setan ngono wah, jenengan nonton-nonton wong bah, ora tenan resep. Ngeten. Kula nu nak mun salat. Mun 1000 rakaat ngeten iki kesel. Tapi nek eling dosa kula kepengin salat, nah, terus kesel ilang. Eling dosa kula kesel ilang. Oh, jadi ngono sing resep kowe nek ibadah luwih kuat timbang aku nggih, Bang. Lah terus aku piye? Ya dan ate maksiat, Bang. Lho iki cerita iki bohong-bohongan ora tapi ana ning kitab. Kowe nggo tamsil, nggo perbandingan. Lah maksiat apa? Selingkuh, aja sing kejoroken, selingkuh wae kejoroken. Biar dikon apa? Selingkuh. Zina. Mateni wong. Apa gedhen dosa mateni napa? Gedhen. Apa? Setan pinter. Ngeplay. Sing apa? Ngeplay, nyabu, Bang, ngoplo, Bang. Singan. Tatak ya, tatak kesepakatan apa? Ngobrol. Dadi ora zina, ora mateni wong tapi napa? Ngeplay. Lah mulai dhisik tak jenenge toko minuman mesti sing jaga beda. Mulai dhisik anggere maksiat ku parah mbek napa? Wong. Ya kok wong kok cerita Abu Jahal nggih ngoten. Dekne kok pengen menang nang iso pesta mbek penang. Akhire nyabu. Bareng nyabu ora sadar akhire merkosa sing njogo. Perkosa sing wedok berarti bar nyabu dadi zina. Akhire sing lanang kok bojone cah wedok mau teko ngalang-alangi dipateni. Dadi akhire dosa sing sementara dihindari ketekan ka. Bareng nyabu zina terus mate. Sebab itu ulama-ulama teng fikih teng budi-budi ngendikan, ora usah gawe klasmen dosa. Misalnya klasmen dosa mateni nomor 2 zina, nomor 3 korupsi, ora usah gawe klasmen ngono. Dosa sitok narik dosa liya. Ya. Misalnya dia duit korupsi 500 juta ora kakan tingkah. Dhisik rondo ali pinggiran mbok anggap peti mbok diutang dene. Wong diutang ora ngarah duwe nafsu. Mbok bodine apik apa ya apa kowe ora ngarah duwe nafsu. Mergo duwe utang. Lah saiki walian DP 500 juta pikiran beda kok regane piro. Lho nggih. Uang iku nafsu be ora, iku karek latar belakang pikirane. Paham? Jadi kira usah muni. Wah, nah zina aja tapi korupsi yo mergo dosa sita ya ndak dosa. Ya jajal aku dah penerangan. Akhirnya walhasil Kiai Bardeso gagal jadi kiai. Mergo godane setan. Lah setan nak godho rata-rata ning gone wong saleh liwat ibadah. Lah niki rumakno. Mulane ngendikane Nabi, setan wis putus asa disembah secara fisik. Dekne ape nggodho manusa lewat hawa nafsu. Lah ngendikane ulama-ulama, hawa nafsu nak wong nakal yo zina, mateni wong, nyolong. Tapi nak ning gone wong saleh hawa nafsu termasuk saat ibadah dekne duwe nafsu dikompensasekno ambek mate. Iku paling bahaya karena sawangane apik. Wong ibadah kok dikompensasekno mbek napa? Mate. Nggih, misalnya kayak ngeten iki, contoh paling gampang. Mulane kula dadi kiai pun ndonga mbek pengiran Gusti muga kula niku rondok mreman nganti mati. Iku luwih nyelametno ikhlas kula timbang khusuk akhire ngrutu. Mumpun kula niati, sampeyan ora usah anut tapi nek kula ngoten. Misalnya ngeten, contoh paling gampang. Kula misalnya dadi kiai. Mulang jenengan 10 tahun nganti ngalim. Kula ikhlas. Saiki tak melarat tak keimanan, saiki bodho ben ngaji tak ulang. Ikhlas 10 tahun. Tapi setan pinter juga. Suatu saat setelah alumni, dia mungkin beda partai dengan saya. Beda kepentingan dengan saya. 10 tahun tak ulang, liwannya aku. Kurang ajar. Itu berarti ikhlas 10 tahun yang sedang jalan. Ternyata bisa diralak dengan sekarang karena beda. Sedekah juga gitu. Sampai di Quran latu betilu sedekah tikum bil manni apa? Kowe 10 tahun rumah saya yatim, ikhlas. Saate saya yatim, tak keimangan, tak keiduwe, tak sekolah, ikhlas. Dan 10 tahun kamu beda partai, beda kepentingan, beda selera, atau beda apa. Kowe kemudian gak cocok. Tak rumah 10 tahun, jadi kok wani, aku kurang ajar. Ini bentuk-bentuk ibadah yang kemudian setan bisa memelecehkan orang menjadi bentuk syirik atau bentuk maksiat. Sebab itu Allah melatih kita, setiap amalan solihan kudu mbok tasyakuri. Misalnya cara berpikir sampean ngeten. Misalnya kasus kula, suatu saat kok rukin brandar, wah saiki Gus Pak kena dinut, partainya didobe partaiku Islam, Gus Pak partainya nasionalis, mesti partai gue misalnya. Misalnya santri sing khusuk-khusuk. Gus Pak saiki rampune partai Islam, partai non-Islam artinya kafir. Orang nasionalis, tapi non-Islam biar apa? Harusnya kalau saya itu ahli Quran, cara berpikir saya, alhamdulillah aku zaman rukun mbek rukin kok urusanku ngaji. Jadi saya ini pas ora cocok ya keben, wong pas rukun ku apik, pas ora cocok ya keben. Untung nang pas rukun kok urusane apik. Harus disyukuri. Pira-pira pas rukun urusan kong kali kong, karena ya banyak pas rukun urusane kong. Pira-pira hubunganku pas rukun urusan ngaji, ora urusan napa kong. Nggak boleh kamu meneruskan. Tak ulang ngaji kok jebule ngono. Lah itu setan pinternya di situ. Sama. Barseso juga cara berpikir salah. Harusnya ibadah semua yang dia lakukan disyukuri. Dia nggak usah berhenti nak kalah ibadah. Mulane kula nyuwun sing ngaji kula teng mriki, nak sampean status ijek fakir, ora usah kepengin kaji. Karena berkompetisi dalam ibadah itu menjadikan tidak cukup. Kita perlu larat, ya sabar. Kita perlu beli duit, ya kaji. Ya itu saja, agama mengajarkan begitu. Ini kalau tenang ya, cerita dengan kapasitas ulama. Nih. Ada orang miskin rawuh ning Nabi, iri. Hadis sahih ini ada sanadnya hadis sahih. Kemudian orang miskin itu matur, ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil amwal, yasumuna kama nasum. Wa yusalluna kama nusalli wa yatasaddaquna bi fuduli napa amal. Ya Rasulullah, kek bejane tangga kula niku. Nggih salat kados kita, nggih poso kados kita. Tapi duwe kelebihan sering saged cedhek. Liwat ini apik, paham ya? Ini apa? Nabi ora kok jawab, yo wis nak ngono kita dongakno sugih mboten. Jawab Nabi, apa perlu kamu saya tunjukkan satu amal, di mana kalau kamu mengamalkan itu akan melebihi dia, atau paling tidak sama dengan dia. Iya ya Rasulullah, dia ya Rasulullah. Terus Nabi carane marahi Nabi itu malah lucu. Pertama yang disebut tentu inna bikulli tasbihatin sedekah. Kowe maca tasbih ya wis sedekah. Lucunya mana Nabi dakwakan wa kullu sulama minan nasi sedekah. Setiap roh, setiap inci dari badanmu, dari jasadmu, setiap inci dari tubuhmu, itu ya sudah merupakan sedekah. Wa amrun bil ma'ruf sedekah, wa nahyun 'anil munkar sedekah. Sampai Nabi nyebut sesuatu yang biologis. Wa fi buti ahadikum sedekah. Kowe ngumpuli bojomu ya sedekah. Sampai sahabat itu protes, ya Rasulullah, ayat di ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajr. Mosok tiyang nekani syahwat untuk ganjar. Jawab Nabi, alaisa law wadu'aha fi haramin akana lahu wisrun. Umpama ini salah letak apa ora dosa? Naam ya Rasulullah. Ini penting kalau aturaken ten mriki, karena kalau setan goda orang soleh itu dimulai dari selera ibadah, karena orang soleh tidak punya selera maksiat. Misalnya kalau marah, misalnya kula ngalim lah. Terus nak kula misalnya di selera ibadah, aku ngalim ora kelar kaji, ora ngalim iso kak. Iku ngalim kok hasud itu untuk aliran kondi. Itu bahaya berpikir begitu napa? Lho aku ngalim ra iso kaji, kurang ngalim kok iso. Itu bahaya berpikir gitu napa? Harusnya tidak usah gitu. Karena dia kaya maka harus beribadah haji. Aku ngalim, ibadahku yang murah. Dan sebenarnya nanti duit lagi kena kitab wajib kaji. Jadi urusannya ya dewe-dewe, kono-kono soleh lewat kaji, tak soleh lewat liyane. Beres. Dan Islam mengajarkan itu. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Karena sekarang itu banyak kesalehan yang dipaksakan. Saudara kiai cilik mulang santri 5, iri mbek sing santrine 10. Aku kapan nduwe santri 10? Lha apa nak mulang santri 5 ora ibadah? Ibadah ngenteni nak mulang santrine 10. Drengki kok kemat ibadah. Paham ya? Drengki kok kemat apa? Mana mulai saiki sing pede nek ibadah. Santri stok ulang mbek bengak-bengok pede. Misale si loro wong, iki cilik mulang kita bengak-bengok, muridnya 100 nang pantes. Apa nak sitok gak ngamal? Sitok yang ngamal 100 iki napa? Paham ya? Sing pede. Karena ini penting. Ku setan nak nggodho lewat nafsu ibadah. Nah dari sini ini ketika ada sinten Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju napa? Karena istighfar rawan satu nafsi. Sementara tasbih tidak. Mulane mari ngaji iki latih betul. Sesering mungkin baca tasbih. Wa subhanallahi bukratan wa. Ya, kabeh ajaran-ajaran ulama subhanallah bihamdihi subhanallah napa ilah. Bahkan tenggene riwayat Muslim, Nabi itu ngajari baca tasbih yang paling komplit. Ya, jadi Sayyidah Zainab itu sering wiridan, nak ke teng masjid itu wiridan suwi. Dari Nabi penak, nak tuh wiridan suwi ku repot. Mergo dene wong wedok urusane akeh. Kita tak warai wiridan sing mbok waca ping 4 wis ngalang-alangi wiridan sing suwi iku. Ya terus wiridan nakalan. Jadi Nabi ya duwe wiridan rada nakalan tapi akhirnya hebat. Jadi ini kok jadi masalah oke ini ya diwarai ya. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi, ya Allah jenengan selalu suci. Adada khalqihi, kabeh jumlah makhluk jenengan teng alam raya niki, kabeh maca tasbih teng adada napa khalqihi. Wa zinata arsyihi lan maca tasbih juga sing dadi pepaese arase jenengan. Iku biasanya nak nyingkat wiridan iku ulama mulai zaman Nabi Muhammad nganti saiki iku liwat wiridan. Ya nakalan tapi diterima Allah. Itu gale sampean wiridan dening tahlil-tahlil ngoten niku ora wiridan nakalan. Misale, kula zakarta zakiru wa qala dzikrikal. Maca tasbih pendak tahlil wae terus diringkes pokoke kula eling jenengan kula zakarta zakirun wa qala dzikrikal. Aku muni setiap saat kok bulete ra karuan. Lha iku artinya pokoke Gusti jenengan iku suci lan jenengan maca selawat teng Kanjeng Nabi kapan saja. Cek ana sing eling, cek sing lali sedang lali, gimana nopo. Ulama zakar kazakirun wa ghafla an dzikrikal. Itu memang wonten. Wonten wiridan-wiridan yang untuk ngringkes niku diringkes ada khalqihi. Nak teng ngene taklil diringkes ulama zakar kazakirun wa ghafla an dzikrikal. Lah sing dadi masalah fikih, sing ulama sak donya akhire ra iso jawab dadi istilahul madzhab terus akal-akalan. Ini nak ono naik KUA ini mesti rada tersinggung, tapi ini mang hukum fikih. Tolak baik, ini rumakno tenan. Tolak baik yaiku tolak sing wis ra iso rujuk kecuali bojone rabi mbek wong liya iku cara fikih disebut tolak. Iku cara fikih Syafi'i sing terkenal ing Indonesia sing dadi standar KUA niku mok cukup muni tolak tuki salasan. Kowe tak tolak ping sakjane kan nakal, wong tolak tuki, kowe tak tolak ping 3 dianggep dadi baik. Lah saiki diwalik. Kanjeng Nabi ngendikan, nak seiso sedina maca istighfar ping 100. Apa cukup misalnya kene astagfirullah mi'ata marrah. Astagfirullah mi'ata napa? Artinya Nabi ngomong istighfar ping 100 kan astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah sampai ping. Lah nak ngono ben dadi tolak baen kudune muni tolak tuki, tolak tuki, tolak ora kok muni tolak tuki. Salah. Wah, ruwet. Tak dibandingkan itu terus fikih dadi ruwet. Lho misalkan penggalih to nggih. Misale tolak tuki salasan. Kowe tak tabok ping 3, joto sepisan kok muni ping 3. Diarani tabok ping 3 ya nak joto ping. Tapi cara fikih tolak tuki salasan dianggap tolak nopo? Makanya dari Imam Suyuti itu termasuk masalah fikih yang bingungno ya anti. Tapi memang khase ulama, khase akademik menyang antik-antik niku termasuk wong wiridan sedina sewengi ra kuat terus diwakili pokoke ada gafal di. Maca selawat terus ra kuat terus diringkes kulama zakarokat zakirun wa ghafala an dzikrikal. Jadi itu memang masalah-masalah unik sing dadi rahmate Allah. Wong ra iso sempurna kok disempurnakno lewat jalan bin. Pokoke Gusti jenengan suci terus setiap saat. Jadi maca tasbih ping 100 kan ya Allah wa subhanallah setiap saat. Lho niku kiai Jawa ngoten sinten? Lho sampean nak roh kiai ngalim, nak muni ya fa'lam annahu la ilaha illallah mesti ditambah fi kulli hal wa zaman. Karepe setiap saat iku mergo dekne maca lelo terus kan elang. Butuh makan, butuh pidato, butuh kaspo, kampanye macam-macam. Jadi akhirnya mesti dia nanti kira ngono. Akhirnya fa'lam annahu la ilaha illallah fi kulli hal. Kadang fi ayi zaman. Ya maksudnya itu gue ngakali, nak lewat setiap. Tapi dia ora usah maca setiap. Jadi, ini tenang. Jadi yo ono ilmu ngono iku yo, lek pangeran maklumi. Mergo ono sanate, paham ya? Ono napa? Iku mergo zaman Nabi Rasul Zainab sering wiridan terus kon ngringkes. Nah, mergo kon maca tasbih terus. Akhire Sayyidah Zainab maca tasbih. Waktune ra entek terus kon ngringkes. Subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Tapi sampean iki ora usah ngringkes, biasa-biasa mawon. Wong kula mawon sing sibuk kan mboten kula ringkes. Kula niku sedina niku minimal itu kalau yang riwayatnya Zainab itu 4 kali. Nak wiridan kula niku maca surat Sabbahan itu hampir sering. Mulai kula cilik nganti sakniki. Mbok kula lunga teng Budi itu mesti maca surat Sabbahan. Karena nggih kula bangga betul. Bangga betul. Artinya bangga itu tak anggap wiridan paling aman. Ora perlu istighfar, gak perlu prosedur mesti bener ya. Jadi tak angen-angen daripada wiridan rawan salah atau mesti napa? Mulane teng ngene critane Nabi Yunus. Nabi Yunus iku dakwah ning kaume. Kecewa minggat. Tanpa diperintah pengiran. Iku cara Nabi ra salah. Wong Nabi kok mutung tanpa diperintah. Tapi Nabi Yunus pinter. Bareng mutung ning gone lunga minggat. Dia numpang perahu nelayan. Bareng numpang perahu kolang-kaling, pokoke walhasil intine rumuse kudu bebane dikurangi. Fasa hama pakana minal mudhati. Diundi bolak-balik sing kena dene. Walhasil sing kudu dibuat Nabi sinten? Bareng dibuat dipangan iwak. Bareng ning jero iwak dhek pinter ra istighfar. Mulane kula yang masuk pengagum Nabi Yunus, dene ora istighfar. Ning gone kono sing diceritakno falaula annahu kana minal musabbihin. Paham? Dene wong mesti subhanallah la ilaha illa anta. Lagi muni ini kuntu minat. Tapi dene ning Quran sing diceritakno falaula annahu kana minal musabbihin. Bukan minal musafirin, minal musafir. Kalau saja dia saat di perut ikan tidak baca tasbih, pasti tak biarkan begitu. Ya. Berhubung baca tasbih tak selamat. Karena kalau kan urip ning zaman akhir, rawan salah, ya rawan macam-macam. Nah, cara wong sing gedhe, rawan perselingkuhan agama dan kekuasaan. Oh, ini lagi penak komentari kiai ini boleh dijadi perselingkuhan agama dan apa? Kekuasaan. Ngawur. Nah, cara sing politik dari kiai wae membela agama lewat kekuasaan. Jadi sing lakoni yo Nasruddin lewat apa? Kekuasaan. Nah, ini kula rawan resiko ning zaman akhir. Kula wiridan kula nganti sakniki di subhanallah. Anak-anak kula tak jeneng tasbihan ya tak jarang. Ben malaikat ben aja ben bingung. Amat cara kula. Lho itu terinspirasi oleh Quran, mboten nafsu mboten. Nabi Yunus nabi salah. Wis jelas salah, nabi kok mutung. Ya tangan pinter ini wiridane jalan pintas. Golek wiridan sing aman deh. Kalau la annahu kana napa minal musabbi. Terus kula duwe riwayat malih, ana wong disiksa teng neraka, niki teng hadis. Puluhan tahun teng neraka. Tapi wiridane ya Hanan ya Manan. Ini ora tau ya istighfar ya Hanan ya Manan. Ya asik lho sebenarnya. Ya la ilaha illallah pokoke ini tetep bisa. Malaikat kan bingung, malaikat-malaikat. Piye desa neraka kok bengok-bengok tak apa malah asik. Di lore malaikat lho kowe ning neraka kok udah wirid. Ya soal neraka tapi ora tau kecewa mbek pengiran. Soale pengiran kudu tetep dipuji, kudu tetep disanjung. Wong kok kecewa mbek napa? Pengiran. Seneman keliru. Ya neraka lah gak kecewa mbek pengiran kok. Ya Hanan ya Manan. Akhirnya pengiran tak apa malaikat. Kowe ora wong sing ning pojok neraka sik wiridan iki ngerti. Tokno, kan ditokno. Kenapa kowe tetep wiridan? Wiridan setengah salah to Gusti. Wiridan mesti nopo? Bener, ya wiridan swarga. Oh, wiridan ora ngarah salah, mesti nopo? Tapi nah kalau sampean nek foto-foto bener nek swarga lah ya kok swarga. Lha niku lha zaman bapak kula almarhum. Nah, wong Wahabi itu kan gedeng ziarah kubur. Wong NU seneng ziarah kubur dari bapak. Mari wong NU nak jawab itu ya salah. Senengane golek dalil tentang halali ziarah kubur. Nah, golek dalil itu rontok maksa. Piye wae ziarah kubur tau dilarang Nabi. Kuntu nahaitukum an ziaratil bar dilarang diolehno. Ala bagi kubur. Bar dilarang di kan gak mungkin barang bar diolehno kok merucut jadi sunat. Mosok bar haram menculot jadi sunat. Pantese bar haram yo menculot jadi jawaz. Mosok naik kelas kok bar haram menculot jadi iku cara usul fikih ya kemenculoten. Wong bar haram kok menculot jadi sunat. Umpama bar haram mbok nakaman suwe trimo dadi jawaz. Nah, cara bapak tau ditakoki wong Wahabi. Nah, kiai ngalim senengane wiridan ning kuburan. Senengane ziarah. Jare sapa ziarah kubur? Aku maca la ilaha illallah. Ya kadang ning masjid, kadang ning kuburan, kadang ning dalan. Apa cara aliran maca la ilaha illallah syarat ning masjid berarti ning dalan ra oleh ning terminal. Aku maca la ilaha illallah lah kadang ning masjid, kadang ning dalan, kadang ning kuburan. Jadi apa aku ziarah kubur? Ora iso jawab. Aku tak kenal, jadi orang. Bapak kula ora. Mulane kula ora ambil duwe tanah iku. Lho takono ki sak Rembang mesti kenangane bapak ora. Gue senengane dolanan kalian tiang-tiang awam. Iku lho gini, bapak nu wis dadi gede mun sepun senengane teng pasar marung. Enggak nikah pun deh. Lu aneh niru kabeh, terutama kula parah. Ora ngene sakniki biasa marung teng pandang teng pundi. Ya sering digerak pun wis boten sampai ya. Marung sih kabeh. Pun wis barokah, semua kadang yo kon bae, kadang ora, wae tetep marung kula. Niku ora jeneng. Aku jeneng kok aku ya kubur. Aku mau lain-lain. Cuma kadang di masjid, kadang di dalam, kadang di terminal, kadang apa? Niku. Apa kowe wani ngarang? Jadi la ilaha illallah itu kudu diwaca ning gone masjid. Wani ya aturan Islam. Ya ndak apa-apa Pak Kiai, la ilaha illallah baik terus, ya baik terus. Ya kan. Cuma kadang mataku ning ndi? Kuburan. Ajane enak nganggo ngono kan enak. Lho nggih ketawa ning wilayah. Nah, tapi salahnya berarti masalahnya kowe nak ning gone ziarah kubur bolak-balik sing rawan salah kalbur utang make kepengin dadi caleg dadi golek kuburan. Nah, bolak-balik sing mari salah nek terkait hadun. Lah nek iku ora usah kuburan Jawa, mbok para raudha, para Ka'bah ora perlu hadun nabi ya ta. Bolak-balik kan sing hadun nabi potensinya apa? Jadi apa aku ziarah kubur? Aku mau jalan-jalan itu kok. Delok aku jalan ning kuburan, nek kita mau apa? Ya cuma kadang ning masjid, kadang ning terminal, kadang ning dalam, kadang ning meneh. Yo, jangan aku bener ya. Jadi apa aku ziarah kubur? Aku mau jalan-jalan waktu apa? Mulane kula nggih nate, yang era saya kula nggih nate ngalami. Saya itu pernah ketemu orang yang cara berpikir Wahabi, dia menyoal tahlil. Saya sendiri termasuk modern ini masalah tahlil. Artinya modern ini. Mayit itu nak raya apa yang di swarga tambah ditahlili, nak raya elek ya sakit sing tahlilan kesel. Artinya saya berpikir juga praktis. Cuma masalahnya kan, lho kalau ada ketemu niku. Pak Bah, apa betul itu ada hadisnya, hadis tentang tahlilan hitung dina. Ya tahu ini, Nabi itu ora jenis jurkam, ora jenis mubalek. Jadi ora kabeh perkara dikomentari. Kok Nabi jenenge ketang kemar. Jadi itu aku ya tak sampeyan, mosok numpak Honda Astrea ono hadise. Paham ya? Mbok sampean mangan ning KFC apa ono hadise. Ora berber kabeh perkara takokno ono hadise ta ora. Ngati jalalen ono hadise ta ora. Ya ora ono hadise wong jalalen zaman Imam Suyuti, Kanjeng Nabi sedurunge Imam sinten? Suyuti. Tapi ada panduan umum dalam Islam. Yaitu dalam Islam ada panduan man dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi. Ini hadis sahih. Wa man dzakartuhu fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairin min. Wong sing eling aku, ini hadis qudsi. Wong sing eling aku ning atine, aku ya eling ning atiku. Ngendikane Allah teng hadis qudsi. Tapi nak eling di depan umum, aku ya ngeling-eling wong iku di depan umum. Jadi anggap ae wong wiridan tahlilan anggap ae wiridan eling pangeran masal. Jadi nak dhewean eling pangeran pribadi, nak abe wong akeh eling pangeran masal. Salah mbok istilahno 7 dina 40 dina sehingga mlebu bid'ah. Mergo mereka cara pandang ngitung dina bid'ah, 40 dina bid'ah. Lah oke lah, saya sepakat itu. 7 dina bid'ah, 40 dina bid'ah satu kan. Tapi kowe iso bid'ahno kalimat thayyibah. Kowe iso bid'ahno kalimat sing dilantunno bareng. Ya ora iso Pak, bali ya kalimat thayyibah tetep lolos. Umpama ora lolos ku nafsune, misale nafsune Sohibul Bait ben bojoku dhisik salalang, saiki tak sewakno santri ben disepuro. Lah iku sing hadun. Mergo order, paham nggih? Lho nggih kan order, order rawan hadun. Dan soal yang pangeran baik secara pribadi maupun ngajak orang lain secara massal pasti napa? Itu sing disebut Quran antaqumu lillahi masna wa furada tsumma tatafak. Bahwa untuk menghadap Allah itu boleh sendiri-sendiri, boleh berkelompok. Ngendikane Kanjeng Nabi ngoten, wa innahu yubahi bihi malaikatan. Dan Allah itu berbangga-bangga kepada malaikat saat Kawulane Allah zikir bareng-bareng. Di misalnya ngeten iki. Kula ngeten iki pas ngaji, eling pangeran ning ngarepe wong 50. Niku Allah nyebut kula ning ngarepe malaikat minimal 50. Dan Allah bangga sekali. Mulane kados kula jenengan ngeten iki, ngendikane Kanjeng Nabi, ada masalah-masalah di mana ganjarane manusa kados kula angkatane jenengan lebih tinggi dibanding sahabat. Tapi ya ini jangan salah paham. Apa itu ya Rasulullah? Yaitu zikrullah wa mahabbatur rasul. Ingat Allah dan mahabbatur. Kenapa demikian? Ini ceritanya. Berarti bareng Allah kagum. Misalnya Allah buawa sampai wali ning dunya sing wiridan sampai ngeten iki zaman. Kan janggal malaikat. Gusti, jenengan ngelem Rukin Mustofa kok berlebihan, bocah jelas ya jenengan ngelem kok napa? Berlebihan. Jadi Allah darena, mergo Rukin eling aku, Mustofa eling. Lah malah eling jenengan kula wis eling. Wong kula parek jenengan. Dadi apa enak? Aku eling aku buang kene ning ngarepku ora eling. Iku ora aku. Dek eling ora karepe. Tapi tetep iki aneh aja. Mulane Allah ku gawe kabeh imane juru-juru kita-kita gawe. Wong ora karepe kok nglakoni. Mulane wedine setan ning Allah ora pati ditampa. Wajar ae setan wedi Allah, ngene ora swarga, ora neraka, ora Allah. Tapi nek wedine kita ning Allah gak wajar. Wong ora roh kok wed. Lha kok Allah gawe. Pangeran gawe aneh. Wong ora roh kok wed. Mulane malaikat iku imane malaikat iku dhuwure iman manusa. Di iman kula mbek iman malaikat. Iku cara Allah dhuwure iman kula. Mergo imane malaikat gak aneh, buangune roh ra iman. Paham? Buangune roh gak. Mulane ketika malaikat janggal, ya Allah, kenapa engkau begitu bangga sama hamba-hambamu di bumi yang ingat engkau? Padahal mereka manusia yang sering dosa, sering salah. Dari Allah, hal ro'auni. Jadi, tenggene hadis hal, apa mereka melihat saya? Jawab malaikat, lah ya Rasulullah. Ya, lah ya Allah, tidak melihat engkau. Nah, ya mulane ra wajar. Kowe eling aku iku wajar. Mergo parek aku. Mereka gak roh aku. Eling. Begitu juga menyangkut sahabat. Sahabat itu lebih afdol ketimbang kita jelas. Jihadnya lebih dari kita jelas. Swargane sak dhuwure kita jelas itu musmalah. Tapi ada hal-hal di mana kita lebih unggul daripada sahabat. Ini ketika kita iman di Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karena nanti juga gitu. Kenapa ya Rasulullah engkau begitu memuji para orang-orang yang iman di kemudian hari? Kejawab Nabi Abu Bakar, kowe iman de aku ora roh aku, ya menangi aku. Lah wong-wong ya ora roh aku, tapi napa? Iman. Sehingga Nabi kagum wong-wong gak roh aku tapi napa? Mengenai teman bangga, ya, kali-kali bangga. Ya Allah, dengan segala ketidaktahuan kita, dengan segala ketidakjelasan kita, boleh kula luwe paham ya? Jadi kadang ora roh ya keunggulan, paham ya? Ora roh napa? Niku teng hadis qudsi detail. Sampai ana pertanyaan Allah, sakwise nyembah aku malaikat takokno kepengin apa? Mereka ingin surga ya Rasulullah. Ya Allah. Hal ro'au al-jannah, apa mereka melihat surga? Lah ya Allah. Lho imane tambah meneh. Ra ro swarga ya imane ya Allah. Wedi apa ya malaikati? Kata mereka takut neraka. Apa mereka pernah melihat neraka? Tidak ya Allah. Lho imane tambah meneh ora ro kok napa? Lho iki tenan hati kok. Mulane bangga. Kowe ngaji kula ku anane bangga syukur. Lho tenan kula ajaran kula panjenengan ini jelas ayate sorry ayate sorry. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Jadi Quran ku anu wong kon takwa ben iso dadi syukur. Fattaqullaha la'allakum napa? Jadi kuwi ibadah ora syukur rugi. Lan kula ibadah pede. Gusti malaikat wedi jenengan buangune ning ngarepe rawat kula adoh wedi. Berarti kan keren Gusti. Adoh kok napa? Wedi ngarepe guru kan biasa. Cek jarak jauh kok wedi murid taat. Kok jarak jauh kok tetep apa? Bagus itu. Enggak apa-apa, GR itu enggak apa-apa, ada sanadnya. Jadi GR kalau nono, sanad. Bukan keluar terus akhirnya. Wa ma yatawakkal 'ala Allahi fa innahu 'azizun hakim. Walau taruh umpama ningali sira ya Muhammad wa Muhammad ityatafa ing dalem nalikane mateni bil ya iwata ityatawa fa itatawa. Alladzina kafaru ing pira-pira wong kafir sapa al malaikatu malaikat. Ya tribuna hale padha mukuli sapa malaikat hal wujuh ing pira-pira wajah-wajahe alladzina kafaru adbaru lan dubur-dubure alladzina kafaru. Bima qomi aklan pira-pira martil palu cara palu to apa muncul kan martil apa palu duduk pukul min hadidin saking wedi. Waya kurulan padha ngendikan sapa malaikat lagu maring kufar hukum dikono sira kabeh azab al-hari ing siksa sing apa ayun naro tegese neraka. Wajah kula te japi laula ra'eta dene ningali sira amron ing perkara adiman ingkang ngibokno ingkang agung. Dari kata azim te mengkono-mengkono nyiksa bima sebab perkara kodamat kang wis dhisikno apa iki pira-pira tangan-tangan sira kabeh. Abaro nembungna sapa Allah biha lan aidi. Duna ghiriha ora kasaliyane aidi. Maksudnya niku sebab tangan-tangan mereka. Padahal kan perilaku kadang gak nganggo tangan, nganggo sikil, nganggo macam-macam. Li ana aksara afali krana sak temene akeh penggawean itu jawalu iku den lakoni apa afal biha kelawan aidikum. Wa anna wa alam sak temene Allah iku ora ora ana sapa Allah. Iku bidol lamin kelan dat sing dolim. Aidi zulmin tegese kelawan dat sing tau dolim. Lil abisi maring pira-pira kawula. Allah ora bakal dolim. Sebab iku fayu adzibahu mongko ora bakal nyiksa sapa Allah ngibad diwiri dan bin kelawan tanpa dosa. Wa alam itu wa.